Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi. Pagi ini maknya apa anu, guys? Pagi ini maknya channelnya hari ini mau bikin begedel singkong alias rempah. Kita mulai bantu Tripo glowing. Ya, kita mulai bumbu-bumbunya. Bumbunya yang pertama cabe merah sudah dicuci, cabe rawit, kencur, bawang, tumbar, garam, sasa. Mulai lagi. Cabe merah, cabe putih, bawang, brambang, bawang, kencur, garam, tumbar sama sasa. Dah diulek. Soalnya blendernya rusak, orang duwe blender urung dadi didandakno. Itu suasana di dapur, guys. Adanya ya begini. Orang yang desa iki yang ini ki. Iki mestere. Mestere superior. Iki aku mestar di. Benar. Ada lemah. Lemah. Lemahnya orang mestar. Lemahnya lemah lempung dikai telama. Ini enak mau komen Mas Aldi. Komennya gini, aku ero telek mangkel apa nek ero telek tong muntah-muntah jadi rapopo wong ning desa eneke telek tong. Ora enek telek tong wong kota ra iso mangan iwak sapi. Gak popo. Berarti wong iki gak tau gak duwe ya le ya. Cara mono wong iki sugih. Pare maknya penggaweane yang ngene, apa eneke? Apa adanya. Mulai kita gawe rempah menyok alias begedil Jawa. Bahane lombok abang, lombok jempling, brawang, tumbar, rawit, diiseni mie. Lengkap. Iki anu guys, karo jualane mak iki ngoceki ndok, ndoke nek ngoceki aja bolong-bolong kok nek digoreng gledos. Jelas. Alus pakai hati. Taune mine sing akeh. Mie gedhi. Ini melenok. Iya, itu sing elek. Iki elek, salahno nek elek. Engko telure disunduki. Dhewe ayo. Iya, yo. Iso. Bumbu-bumbune iki mang ora enak ucahe yo. Garme belum ada. Micin, oh, micin. Garam lupa garme kok ora enak, ora enak garme. Yo ora asin. Jenenge rempah. Nek wong kota begedel pakai kentang. Nek di kampung begedel singkong alias telor rambat lho sing panjang wete. Digoreng tapi namane rempah. Iki tahu isi isine mie wortel. Gae sing beg bledhi. Wortel jenenge tape goreng alias rondo ora apa? Yo, rondo royal ning kampung tape digoreng iki jenenge rondo royal. Elek-eleki rondo. Ya, bumbune sudah halus, guys. Arek. Sudah halus, tadi iki singkong diparuto ning mesin. Di circle. Nah, dicampuri klopo, menyok, alias singkong di circle, di selep, terus dadine gini. Dadine rempah. Diulek-ulek. Iku lawoh. Adiku ku diparingi. Dian poradi. Biasa, ya, biasa ngene. Nek pengen empuk ditambahi telur. Telur. Telure baru ngambil. Sik telure ngambil maetan. Enggak ndok ngene iki ya. Enggak, ora cocok. Oh, ndok ngono iki dinggo. Ora masuk. Ya. Rabuku jebure kok. Iya, tarae kok kaya cocok manuk. Diaduk-aduk terus apa? Kelopone seprapat di circle maksudnya di selep dicampur singkong ki mang. Iki dadine begedel sing kong nek ning ndi iso jenenge rempah. Me yo. Ora telo menyo. Ka wortel kae. Iki wortel dienggo isi ya, Mbak. Tahu isi. Wortelnya kok ndi, Mbak? Kok tepu. Terus
pengen enak nek dikasih godong pre bawang dicuci. Nah. Enak digodong. Kenapa di? Dicuci terus dipotong-potong dicampur, guys. Ben enak. Oh karek goreng. Enak tenan. Ajane rong tak ubah. Dit, salam Dit kanggo kakakmu sing ning Tangerang. Iki maknya salam semua pada member maknya semuanya ora iso milih satu-satu. Di Indonesia, di Jawa Tengah, di Jawa Timur, dimanapun berada ya, di luar negeri. Iki lho nek pengen mangan begedil me. Nyok. Ini rempah. Iki maknya hari ini koyo ora nyayur, mangan ambek sayur blendrang garis miring petis jangan terong. Nyayur. Lemes. Terong malah bendang loyo, bubuk manis. Enak atine lho. Sebentar ini pakai telur maknya rong golek telur. Ini sudah dicampur sama ini menyoke maksudnya. Terus dikasih telur. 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 Dikasih telur biar nek digoreng empuk. Maju maju. Iki jenenge begedel Jawa. Begedel menyok. Ora begedel saka kentang. Kentange larang, guys. Iki maknya duwene menyok alias singkong rambat ya digawe. Enak. Wis dadi karek goreng. Reng. Goreng. Gur. Iki gak ngangeh ndok su. Nggih. Nggih piro? Baca to sih, Mbah. Halo, ini perhatian-perhatian kepada membernya maknya. Kalau mau pesen kerupuk, silakan. Halo. Iki yang ada di Pekalongan ya, Le. Pekalongan besok. Nek pesen iki kan kerupuknya baru telat. Iki sing nang Solo wis tak kirim. Siap kirim-kirim bosku. Siap kirim-kirim bosku. Siapa yang mau pesen kerupuk? Ya sekali lagi saya ulangi, kadang kalau maknya WA aku gak mudeng, ora patek pinter, kalau bisa di beli langsung saja. Jadi kalau mau tanya-tanya, nek matan WA iki maknya bingung ora tak buka sampai sore, harusnya pencet aja langsung bel. Halo. Perhatian, perhatian semuanya. Halo. Beli. Ini sudah siap, tinggal goreng. Goreng maju. Enggak. Ono lho Le, aja gosong di gosong di benen ini aja kita nanti udah dicoba goreng pakai gini. Rombongan. Ini bang ini tangannya Cina tuh. Di baku ya bang. Kita mulai bang. Nah mulai digoreng. Lagi lo ga? Gak lagi lo utang ga? Gak kuat. Tuh tangan ini. Mulai goreng-goreng. Mak gak kirim salam, Mak. Taruh sini ya. Bogor, aduh. Kirim salam, goreng tepung empat. Kepada Basri, Basri. Kak Bu Marjo, anak Mbak Marjo. Bu Marjo, Wiwi, Ti, aku kok sini. Salah sopo nek sok anak. Mami. Mami, Wiwi. Mas, sopo ki jenenge? Susilo. Iki aku ngoceki ndok le. Saudarane maknya akeh sing ning mbok. Kowe nek jaluk apa ora le? Anu ron. Oh, alah.
Mbak Sira merah, aku goreng ndok. Wis boleh, Mbak. Teh juga kadang. Oh, teh ndok yo, suci goreng rempah, Dok. Apa di gulawa? Rempah, putih. Salam tuti. Suci goreng rempah, Dok. Kok jaluk porak lu. Salam, jeme sarang rembang, lho. Banyono. Lawoy hari ini rempah. Jadi lesu lawoy rempah. Ayo Pak Angga kirim salam. Nah, kanggo Nendi. Mak kirim salam. Ini Surabaya. Yo Mak Pak ya gini Pak Nyono ya. Sekarang. Angga. Kirim salam karo sapa ya? Mayam Surabaya. Dulure. Karo Mbah Jaib salam. Mbah Jaib pas sawah matun. Wis sapi rene wong. Sawah kabeh. Darajan-jan. Ya mare kaline banjir Mbah ya. Karo goreng iwak gramah. Kali ini banjir. Rempahnya mateng, sopo-sopo sing ape online-nya. Rempahnya alias begedil Jawa. Halo, siap makan. Iki banyak jadi kon sarapan. Ada panas. Sarapannya karo pete jangan terong, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mangan. Mangan lesu. Rasane enak cale. Gurih kok. Ora dienggo lawas, ora dienggo mangan biasa enak. Oke, kirane cukup sekian. Maaf. Semoga sapa sing ora tipe makna ndang gawe alias begedel singkong. Nek ora isih dhuwurine Pak. Nek ora isih ndang ngebel makna langsung ya. Saya kira cukup sekian. Soale makna akeh penggawean nek bar sarapan ndang ngurusi dagangane kawan eder. Tak tutup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan channel makna berikutnya. Jangan lupa guys, subscribe, like, share-nya, komen, share dan share-share-nya. Pokoknya ngono kuwi lah. Tombol apa aja lali, maknya ambil iso bayaran. Assalamualaikum. Dadah. Dadah.